Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kita wali syahadat sholawat sifat kali sholat. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allah wujud kita baqa mukhalafatul lil hawadisi qiyamu binafsihi wa antaniyat kudrat iradat ilmu hayat sama basara kalam qadiran muridan aliman hayan samian basyiran mutakalliman. Allah wujud kita baqa mukhalafatul hawadisi qiyamu binafsihi wa antaniyat kudrat iradat ilmu hayat sama basara kalam qadiran munidan aliman hayan sami'an basyiran mutakalliman. Allah wujud kita baqa mukhalafatul hawadisi qiyamu binafsihi wa antaniyat kudrat iradat ilmu hayat sama basara kalam qadiran muridan aliman hayan sami'an basyiran mutakalliman. Al-Fatihah. Iya kan Al-Fatihah. Iya kan Al-Fatihah. Iya kan Alhamdulillahirabbil alamin. Dene napa kula panjenengan tansah pinanjenengan
kesehatan, tansah pinaringan lancar rezekine sehingga kula panjenengan saged kempal wonten ing pendopo nyawiji belajar sesarengan sinau bareng ngawari ana ing uripe awake dhewe ngawari sing uripe awake dhewe. Shalawat salam tansah katuraken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi kula panjenengan sedaya pikantuk lumrahipun syafaat fitunya wal akhirah. Allahumma amin. Kemudian wonten surat Al-Alaq ayat 1 sampai 5. Kita lewat ini ya pintunya kita lewat supaya awet dinggo jelas ana ing lelampane di samping di Quran itu ada, setiap hari juga ada. Nah, memiliki dan surat Al-Alaq, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Bacalah dengan menyebut nama Tuhanmu yang menciptakan. Nek tembung baca. Nah, dia cuma ngomong baca kok bingung sing diwaca iki mang opo. Ya kan ngoten. Ya kahanan sing awet iki mang ngruwi. Adik ing krungu, adik mang delok wujud-wujud sing kula jenengan ruwi. Dan iki lho sedayane nggih Allah sing ciptane. Sehingga ta mriki kula jenengan saben nglakoni apa wae, saken ngarani apa wae iku wae mboten lepas saking Allah. Enggak lepas. Lah nyapa to adik mangko ning Gustine. Balik neh iku punjer, pusate. Sing nyiptakne sekabehane alam dunya saisine nggih niku wae Gusti Allah. Lho apa ya ngono to adik ngerteni. Nah, teman iku ya ana lampan malih. Khalaqal insana min 'alaq, dia telah menciptakan manusia dari segumpal darah. Kaya dene awake dhewe temen iki wau asale awake dhewe Gusti Allah nyiptakne adike mang saka segumpal darah. Niku rinciane kuwatah mangke. Temen iki malih Iqra wa rabbukal akram, bacalah dan Tuhanmu lah yang maha mulia. Alladzi 'allama bil qalam, yang mengajar manusia dengan pena. Dadine kaya adiki mang roh apa wae utawa iso apa wae iki mang sing marohne Gusti Allah. Dadi kono kene adiki mang gak duduhne kesombongane awake dhewe, gak duduhne kepinterane awake dhewe, gak duduhne kefahaman awake dhewe. Lah krana apa? Alladzi 'allama bil qalam niku wau sing ngajaren lho Gusti Allah. Awak iki mang krungu ya Gusti Allah, adike mang iso masih ya Gusti Allah, adike mang iso ngomong ya Gusti Allah. Sehingga sekabehane dibalekne Gusti Allah. Lah ta mriki kula jenengan mboten wonten. Nggih semoten nggih namung Gusti Allah. Alamal insana malam ya'lam, dia mengajarkan manusia apa yang tidak diketahui. Nah niki dados pripun temniki? Nek cara lampan rasa. Lampan rasa kan pados guru sejati. Guru sejati temniki wae sing iso duduhne awake dhewe, sing iso meruhne awake dhewe iki mang meruhne apa wae. Duduhne apa wae iki mang Gusti Allah. Cuma biasanya orang-orang pakai istilah guru sejati. Ya sinten nggih Allah niku ki amba. Lah sinten malih. Nek wis roh kaya ngene, dadi mindake awake iki mang piye? Lampane awake iki mang opo?
Karena kene wis ana kebalikan saka niku wau. Kebalikan piye tentang Gusti Allah. Wis dikai ilmu malah ilmu iki mang tentang Gusti Allah. Adik mang dikai ilmu kali Gusti Allah, dikai kawal kali Gusti Allah malah Gusti Allah dihakimi. Menghakimi mang piye? Contoh kan. Awet iki mang disukani atau diparingi rezeki sing ngoten iki wau kurang lagi. Dan kan Gusti Allah kan kata sekolah jenengan menghakimi Gusti Allah. Kurang oke. Lah pripun ta mriku? Sehingga adik mang gak duwe duka. Adik mang gak duwe matur suwun Gusti Allah. Karena apa? Sekabehane peparinge Gusti Allah, apa wae iku wau kula jenengan kufuri. Kula jenengan kufuri. Selama niki kula jenengan mengkufuri nikmate Gusti Allah kok. Lah kalian apa nang kufuri ya sambate kula jenengan niku wau, kurangi kula jenengan. Jika sakmene kurang ya Allah kurang. Lho kan gak kroso awet dhewe mengkufuri. Dadi gak cuma ucapane tok iki mang ya tumindake awet dhewe mengkufuri Gusti Allah. Kenikmatan temriko wau diparingi awet dhewe sing wujude ilmu. Bareng adiki mang malah gawe nglawan Gusti. Iki menentang Gusti. Sehingga piye? Nek Gusti Allah buktine lho, kan ngoten. Iki nentang. Ini kan kebalikan sangka niku. Lah kula sing iku ana ing lampan sabedina adi kudu sing ati-ati banget ana ing ucapane awake dhewe, ucapan ning atine utawa ning pikirane iku sing ati-ati. Aja ngantek adi ki manggawi cidra ning awake dhewe. Aja ngantek. Lah krana apa nang cidra? Nah iki nggih cidra ning awake dhewe. Temriko wau apa ibadah dhewe mengke wis gak gunane meneh. Lah karena napa temriku? Ibadah kok cuma tiga simbol tok. Lah mula sok iku ngerti ana ning ibadah ya awake dhewe baik mang wujude salat utawa adike mang eling kalih Gustine. Wong eling iki gak cuma akal, ati iso eling. Roh iso eling. Lah bahasane eling nggih kiambak, akal nggih ngoten nika elinge, ati nggih ngoten nika kalih sebutane. Lah roh kalih napa? Eling kali Gusti. Nggih punika temniku wis genek rasa maneh. Wis genek sambat maneh. Wis genek ngresula maneh. Wis genek menghakimi maneh. Wis genek grunjulan-grunjulan ning atine. Pan mboten enten sedaya. Lah supaya ibadah awet iki mang ben gak rugi. Saben dina iki mang ya ibadah. Ana ing salate ben gak rugi. Ana ing zikirane kok ben gak rugi. Gak cuma karep tok. Lah karena apa? Nek ade iki mang salat, wong salat iki mang kan ngresiki awet iki ngresiki ana ing pikiran atine awet dhewe. Lah mula sing iku nglakoni salat awet dhewe kudu resik. Resik ning ragane ya resik. Raga iki mang ya pakaian ya resik, panggonane ya resik. Lan jerone kudu resik enggak? Ya kudu resik ning kono. Dadi tatanane ora mung ning jabane tok, ora mung ning syariate tok. Wis memenuhi kewajibane salat. Rukun salate wis dilakoni. Ya aja mung ngono tok. Lan kono ana sing diarani kiblat. Kiblate awet iki mang ndi? Kan ngono, arahe awet iki salate ning tumujune awet iki mang ning ndi salate. Jadi kudu roh kiblate. Kiblat iki wonten kalih kiblat tasyari'iyah nggih niku wau Mekah mriku, kiblat secara hakikat inggih Gusti Allah. Lah santen mriki wau kiblat nggih arahe ten Gusti Allah. Sehingga apa wae engko tumuju ning Gusti Allah, salatmu ya salat karena Allah.
Zikirmu ya krana Allah. Tumindakmu apa wae ya krana Allah. Ora krana keluarga meneh krana Allah. Ora krana awake dhewe meneh krana Allah. Karena sekabehane nggih Gusti Allah sing ngobani niku wae. Lha iki ngerteni apa ning alam donya saisine utawa adik ngerteni ana sing nyiptakne. Terus sing diarani Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Adik yang belajar saben dina ngoten iki, sinau bareng-bareng sing ngoten iki. Lah supaya apa? Ben ngerteni. Gusti Allah iki menciptakne apa wae to? Kan ngoten. Lah kanggo tujuan iki mang apa Gusti Allah nyiptakne alam iki mang, nyiptakne awake dhewe. Lah pertanyaan iki pertanyaan akal. Sehingga pertanyaan niku malah Gusti Allah dhewe Gusti jenengan nyiptakne manungsa iki tujuane opo? Kemaling ngono. Malah ditekoki meneh. Gusti jenengan nyiptakne alam dunya tujuane opo? Ikan pertanyaan akal sing kaya ngono. Dan mosok iku adiku kudu sing ngati-ngati ana ing pemikiran-pemikiran awake dhewe supaya kok ben gak kepleset. Gak usah protes kan ngoten. Dadi ruwono nek awak iki mang diciptakan sing Gusti Allah sangka segumpal darah. Ada meniku. Bersane kula jenengan mengke semrep aluri kan. Iki mang guru sejati. Jadi biasane nek ahli rasa niki mengke topo. Apa ning nggon keseparing ngoten niku wae ning guwa. Utawa ning gunung. Nah, iki mang sering topo tapi topo ning pendopo. Topone mangan. Wong topone luwi. Abot ndi topone wong nyepi kono ngambil awake dhewe si abot iki. Lah karena apa? Nek kono wong sepi gak sing kancane kan gak ngomong. Dan ning kene luwih abot meneh. Lah mula sangka niku wau, niku wau kan napa? Khalaqal insana min alaq, dia telah menciptakan manusia dari segumpal darah. Temniki medar ana ing sedulur papat 5 pancer supaya kula jenengan mboten salah paham utawa mboten salah ana ing nafsiri sakjane iki mang apa to sedulur papat 5 pancer iki mang. Dadi engko adik iki mang roh supaya adik wong pikiran tidak negatif dinapa nek krungu kalimah-kalimah niku. Karena ndak kedike mang adik mang balik ning asal kedadiane awake dhewe. Nah temriki wae kan medar ana ing ampun tening jero rahime ibune. Kan ngoten. Jero rahime. Utawa adik mang topo broto nek mang selama 9 bulan. Lah nang jero kono iki mang rewangi sapa? Kancane iki mang sapa? Sing ngopeni iki mang sapa? Cara iki mang mangan kok liwat ndi? Si jabang bayine iki mang. Nah, lho kena adikku durus juga. Karena apa? Di situ ada kehidupan juga. Oke ning jaba kaya ngene jero ya nek kehidupan. Mula sangka niku temriki wau wonten sing jenenge kakang kawah adi ari-ari getih puser 5 iki pancer. Kawah kan banyu atau banyu ketuban. Iki ya kaya dene awake dhewe roh sing jenenge iwak. Nek iwak ning banyu kok urip tapi iwak ning jaba banyu kok mati. Kan ngoten. Nggih sami. Kados kula jenengan riyen tasik ten kandungan. Dene apa iki mang banyu iki mang sak. Mati jabang bayi iki. Dadi ini piye nek niku mang balik meneh wong kawah iki banyu ketuban iki mang ya enek
energi uripe nek iso nguripi awake dhewe. Lah ta mriku malih wonten jenenge ari-ari. Ari-ari ki mang sing ngancani ning jerone wetenge ibune. Ki ngancani dari kanca. Sing ngramut ya iku. Sing ngramut tadi ki mang pola piye betul piye iku. Ari-ari jenenge ari-ari. Setengah malih ta mriku wae jenenge getih. Wong getih iki mang sumber energi, sumber kehidupan. Sedayane nggih saking niku. Lah kaya dene awake dhewe ngoten niki getih entek. Ya modar ta awake dhewe. Nggih to? Lah nggih. Dadi getih nek niki mang ya sumber kauripan to. Jadi ana sing darah tinggi, tekanannya tinggi, tekanannya rendah, gak kontrol sing kaya ngono. Nomor sekawan iku wae puser. Lah puser iki ya pusate energi. Kaya dene si jabang bayi nalikane ning jero kawah nek kono. Nek mangan liwat ndi? Asupan gizinya liwat mana? Lewat puser. Lewat puser nek kono, sekabehane lewat puser. Oga lewat lesane nggih boten. Boten liwat irung. Sehingga temen niku nafase nggih boten liwat irung. Lho niku. Hebate awake dhewe ning jero kandungane ngoten. Kaya mangane ya gak lewat lesan. Lah lewat endi? Ya banyu iku wau wonten sing jenenge oksigen. Banyu ketuban iku ana oksigen. Sehingga jabang bayi ning kono meskipun iki mang gak ambekan, iki mang urip. Nek banyune iki mang gak enek, rasa bekan awake dhewe. Lah kehebatane ta mriku wau. Lah terus malih ta mriku wis jenenge pancer. Awake dhewe kudu ngerteni pancer. Pancer iki sing ndi to pancer iki? Karena ade bingung sajane pancer iki. Lah selama niki wedaran sing ten pendopo niku wau panceri. Niki mang roh atau rohani atau roh suci. Roh kudus. Saben dina iki medhar pancer. Lah karena apa pancer iki mang sing iso nguasai sekabehane. Pancer iki mang sing iso ngendhalekne sekabehane. Ya ngendhalekne nafsu sekawan iku wau. Ya ngendhalekne pikiran, ya ngendhalekne atine. Ya dadi selama niki kula jenengan nggih tasih yujuk 5. Cara pelajarane kan langsung pelajar ning pancer niku wau. Kenapa roh? Samriki pun mboten wonten rasa malih. Rasa pripun malih? Mboten wonten. Kekarapan-kekarapan pun terkendali sedaya. Nafsu sekawan niku wau pun terkendali sedaya. Sehingga apa temen niku wau mendel. Nek wis mendel balik meneh wong sekabehane ya kagungan Gusti Allah. Supaya nek iki mang wis gak protes meneh nafsune awake dhewe sing ning jero dodone. Nafsune awake dhewe sing ning jero pikirane wis gak protes maneh. Karena dikendalikan kalih roh niku wae. Lah supados kula jenengan ben gak salah paham. Supaya dikemang lho iki mang njaluk ning makhluk, boten ngoten. Niki pengetahuan. Wawasan kanggone awake dhewe supaya adikku ben gak menghakimi orang yang punya kefahaman sing ngoten iki. Pada temen iki nggih perjalanane awake dhewe nalikane ning kandungane. Ini ku perjalanane sing ngrewangi nggih niku.
Lah mula sangka niku batur iki mang jenenge ari-ari niku wau ning jero kandungan ya baturi ya sing ngramut iku. Lah nek dina padi ki wis lahir ning kono. Mula sangka niku nek mendem ari-ari kudu delokne, kudu enek omongane. Omongane mang piye? Jabang bayi ki mang momongen kaya dene kali-kali ijik ning kandungan. Dadi ning ndi iki mang rewang ngono. Dina iki mang dheke nalikane lara iki mang ya sehat. Nalikane iki mang ketekan bebaya sing kaya ngono bindarana. Nah niku. Dan apa salah ngoten iki? Kan nggih mboten to. Lah kados kula jenengan ngoten iki nyuwun rokoke, lho kok gak langsung nek Gusti Allah. Gusti rokoke pundi Gusti? Lho kan ngoten. Nah, dasare kan mengke mboten salah paham. Datose kawruh-kawruh sing ngoten niku wau bedah ning awake dhewe ning sejatining awake dhewe supaya adikingko ben gak kepleset ning pemikiran-pemikiran awake dhewe. Kepleset iki nyalah-nyalahne. Kita di sini enggak muja apa jenenge kakang kawah dirari getih user pancer mboten. Iki mang ilmu kawruh kefahaman pengertian supaya ana ing lampane awake dhewe, ana ing masyarakat engko wis gak menghakimi maneh. Ya alhamdulillahirabbil alamin. Aniki sekedhik wawasan kanggo awake dhewe. Kan dhewe ngenane bedah ana ing wadah sing jenenge ati. Kan ngoten. Wong ati ya kena diarani panggonan, kena diarani omah ya kena diarani negara ya kena wong jenenge ati. Sehingga adik mang kudu ndeleh ning negara rene. Karena apa? Luwih luas maneh. Nek adah kan iki cilik. Omah ya cilik tapi ning negara lebih luas lagi. Sehingga nek kono piye ben gak ngrunjel maneh ana ing atine awake dhewe-dhewe. Lampah sampe dina wis gak ngrunjel maneh. Nggih nerusaken niku wau sesarengan kalih acara tasakuran. Acara tasakuran dene wedhe menika kula kapure ngikaraken punapa ingkang dados niat so hajatipun Bapak Susilo sakeluarga. Wondene wedhe menika Bapak Susilo sakeluarga kagungan hajat menika tasakuran diwujudaken sedekawan. Mugi-mugi napa ingkang dipun sedekahne ten kula panjenengan sedaya dadosna amal ingkang saleh. Ditebeni saking balak donya, balak kubur, balak akhirat. Dilancarne rezekine ten pundi mawon panggenane diparingi kesehatan. Allahumma amin. Selajengipun mengke mijil sariding urip supados kula panjenengan temlik wau kan pun diniati sakniki mijil sariding urip mau syahadat, istighfar, sholawat, ya hayya qayyum, ya mujib, ya dzal wal ikram, la ilaha illallah. Panjenengan mangke namung ten manahe mawon kula mandu
mandu. Temliku wau kan pun diniati temliku wau ngatur ning niati kula jenengan ning Gusti Allah. Sehingga temliku wau zat sifat asma Allah. Sedayane ya dadi Gusti Allah, sedayane sifat Gusti Allah, sedayane asma Allah, sedayane af'ali Allah. Sehingga temliku wau disumelehne sekabehane. Pikiran disumelehne, ati disumelehne. Monggo sesarengan mijil sarining urip. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Astaghfirullahaladzim. Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. Ya Hayyu Ya Qayyum Ya Mujib Ya Dzal Jalali wal Ikram. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Astaghfirullahaladzim. Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. Ya Hayyu Ya Qayyum Ya Mujib Ya Dzal Jalali wal Ikram. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Astaghfirullahaladzim. Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. Ya Hayyu Ya Qayyum Ya Mujib Ya Dzal Jalali wal Ikram. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Al-Fatihah. Iya kan. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim
هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا اغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.